Para pemirsa lahan tanaman tebu ingkang dumunung ing padusunan Gendu Jati Mulya Kulon Progo ing pungkasaning wekdal menika dados jujukan wisata ing Pren Bakdoriati. Sekar tebu ingkang sinebat glagah menika nembe mekar-mekaripun saengga narik so sinten kemawon ingkang langkungi mergi menika saperlu nindakaken swafoto sinambi ningali kaendahaning paraden menoreh. Tar mantepku ingkang dipun budidayakaken dening warga masyarakat menika wiwit nyekar wiwit purwakane wulan April lan badi garing ing wulan Juni ing peren Riyadi tahun menika para pelancong ingkang ngindangi papan menika kapetang rame kadada-kadhaipun para pelancong ngindangi papan menika nalika ing wanci sonten wiwit tabu sekawan tumugi ngacengi badhe magrib Kajawi ing wanci sonten ing wanci enjing mliginipun ngajengi mleteking surya papan menika kiti pun kebaki warga masyarakat ingkang badhe mirsani kaendahaning alam sinambi ngrasaken hawa ingkang tasih seger gajawi ningali kaendahaning sekar tebu utawi glagah ingkang werninipun petak menika para pelancong ugi saged ngrasaken segering hawa padden ingkang tasih resik tebih saking polusi Kangge ngingkar penggalih ing papan menika kisah sampun dipun bangun wontenipun gasebo ingkang mapan ing eng pareden. Pelancong ingkang ngendangi papan menika namung dipun suwuni bayar parkir kali ewu rupiah kangge pit motor lan gangsal ewu rupiah kangge mobil. Rahman saweneh pelancong saking Tangerang ngandharaken pun pikanto informasi babagan jujukan wisata alam meniko saking media sosial. Jalaran rumaos penasaran sehingga pun ngendangi papan meniko. Ananging miturut piyambaipun, papan menika gikedatipun tambahi wontenipun sran no sanesipun sa ngombo tenamung ngepasi nyekaring gelagah. Widian Tola narif Yuda Asung Palapurang.